Kangkung dikelup enak era ukur-ukur pakai dus. Yo turane. Ngono kuwi pakai dus kae. Turane pedhiki kae. Kelompokne ngono sak-sak. Jangan asem. Sambel kacang, sambel kambil. Ngopi bareng iki lho. Bareng sabar. Weh. Hah? Lek sini dia kangen video. Hah? Piye, Dan mana? Medhek kangkung. Iya, so ngirim neneng ngene wong-wong cuman. Sak dabrek-dabreke malah. Wah. Nonton bareng. Sopo rek ngomong loro ya. Mulai ngaret apa? Ning rumah. Ning rumah. Ngaret di rumah. Ngomong iki ora. Ora ana kompor yo. Kali pisan gak ngene bani. Wes nang. Ndak preso ngirim ning gone wong. Sak dabrek-dabreke malah sing delok. Herman Prasetyo. Irman. Dadah. Irman. Irman RT Songo. RT 09. RT Songo. Dan itu sabar. Rada erat kangkungnya nopo? Rada kangkung rada erat to. Sekarang untilane rada cilik ya. Oh, alah lis. Ngono kok. Ono mesti nang dusun. Iya. Sama dusun ana kok. Dia sembarangan. Ya. Entek paketan. Apa? Entek paketan. Ngaret. Mbak meniki ngetan kayak ngaret lho. Pak kopi ngono paling kan sulemar. Meni ditinggal mar golek ya. Nanti ngene sapa. Mbak Dar.